Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi jami'i ikhwani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Sumera hadir khususan wa ala kita sumera min sayfina wa min suluki Allah muftahana futuhan arifi wa jara'ana min al-faris Al-Fatiha. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Ay wal qani'u ay as-sakinul qalbi 'inda adamil ma'lufat war radhi bi qismatillahi ta'ala. Ghaniyun wa in kana ja'ian. Wal qani'u utawi wong sing qanaah nampa legawa ya sak cangkeme ya sak atine ya atine ya nampa cangkeme ya nampa ora kok alhamdulillah cangkeme atine grun ya sing ngene iki teko dan wis pokoke budal ya. Maksudnya piye wal qani'u wong sing qanaah, wong sing nampa legawa ing ngatasé apa sing ditakdirna sing kuwasa. Nampane nalika inda adamil ma'lufat, nalika ora anane perkara sing nyenengno. Ya, sing nyenengno. Nek sing nyenengno ya gampang nampa iki nalika nampa perkara sing gak nyenengno iku tetep qanaah, tetep yakin kabeh wis digawe dening Gusti Allah. Waradi lan ridho bi kismatillah, ridho kelawan dundumane Allah. Dukrilo pokoke. Ya. Tengene Al-Qur'an dipun critakno apa ku jenenge kabeh perkara saiki wis ditetepno karo Allah jaman biyen-biyen supaya apa li Allah taksau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Kabeh wis ditetepno karo Gusti Allah. Dek iku sing lara, dek iku sing mati, dek iku sing sugih, dek iku sing ora sugih. Kabeh wis ditetepno karo Allah. Kenapa kok didokno? Supaya apa li Allah taksau ala ma fatakum. Supaya awakmu iku ora banget gelone nalika kelangan bondo utawa kelangan apa wae sing mok duweni. Supaya awakmu ora gelo ya wis digawe karo Gusti Allah. Lan supaya wala tafrahu bima atakum, lan supaya awakmu ora banget bungah nemen-nemen nalika nampa perkara saking Gusti Allah. Jadi kabeh wis dijatahno. Cara sampeyan iki saiki mergawe delalah sugih, delalah dhuwitmu akeh. Ini kok aja dadekno awakmu ku bangga nemen-nemen karo awakmu. Mergo ngene iki lah iki wis ditetepno karo Gusti Allah. Jadi kabeh kaya ngono. Itu jenenge qanaah, nampa apa anane. Lah wong sing qanaah iku ghaniyun wa in kana ja'ian. Wong iku sugih. Wong iku sugih senajan wong mau kleson, ora mangan. Hakikate sugih. Wa harabat imra'atun asiratun min biladil kufri wa masat mi'atai farsakhin. Ana wong wedok melayu saka penjarane wong kafir. Piyambake melayu mlaku mi'ate farsahin, kurang luwih 200 farsah. 200 farsah. Sak farsah iku hitungane jaman semono kurang luwih 6 kilo utawa 5 sekian ya, 5,8 kilo. Dadi nek 6 kilo ping 200 piro? 1.000 cepet nek rene bebut-hitungan iki. Ya 1.200 kilo.
Berarti jenengan melaku Mekah Madinah bolak-balik, ya bolak-balik utawa Blora Jakarta bolak-balik 1200 kilo. Jadi ana wong wedok mlaku 1200 kilo melayu saka penjarane wong kafir. Lam takul sayan, gak mangan babar blas. 1000 kilo melayu 1000 kilo 1200 kilo. Akhirnya piyambake dipun takoki, "Kaifa qawiti alal masyi bila aqlin?" Lho, kowe kok iso mlaku, kok kuat mlaku padahal awakmu ora mangan. Faqalat mongko jawab sapa mar'ah, "Kullama ji'tu qara'tu qul huwallahu ahad salasa marrat fa asbah." Ya. Nalika piyambake niku ditakoki, kok kuat mlaku 1000 kilo 1000 luweh, kok kuat iku piye ceritane? Padahal ora mangan. Dipun jawab piyambake, nalika aku lesu aku maca kulhu ping 3 terus ujug-ujug weteng ku wareg karepe ya kita ijazahno iki ya. Ya kena lesu maca kulhu ping 3 gak mandi baleni maneh ping 3 maneh sampai keturun wareg-wareg deh. Ya kayak iki kitabe. Jadi nek awakmu ora percaya karo Quran, wis mbok percaya ku sapa? Ya, jejal. Jadi maknane nek sampean kepengin kuat ngadepi urip nang donya, nalika wis cara menawa wis mengibarkan bendera putih wis ampun, sampean maca qul huwallahu ahad pira ping 3. Ketoke saiki zaman sapi wis ora patek apa, ora patek dongingu sapi ya wis pokoke ya maca kul wis ya warak-warak karepe ya mbah Allah Subhanahu wa taala sing ngatur wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Dadi ngono. Jadi kula dhewe niku krungu cerita ana ya sing cerita kasih kadirone. Ya. Jadi ana wong, ora tak ana wong iku ya. Ana wong ya. Ana wong iku jejodohan. Maknane apa? Jejodohan. Ditakoki. Awakmu iku ngrumat bojomu iku piye, Mbah? Ramono ngono. Jawabane ngene. Jawabane jarene lho iki. Jarene. Nek ngrumat sapi ku luwih enteng timbang ngrumat go. Padahal apa? Padahal sapi ku mangane akeh, nek bojo balik mau sapi. Tapi piyambake niku ngrasa luwih berat ngingoni bojo timbang sapi. Ana sing ngono. Sampai dikandakno ora bojo nyeluk blaru. Lagi niki nek sampean ora nganggo qanaah, ora nganggo nampa kabeh wis ditetepno karo Gusti Allah. Yekti awakmu bakal sengsara karepe dhewe. Lah saiki ana wedok, kuwate sepira wedok? Mlaku 1000 kilo, kuwate mergo piyambake kabeh dibalekno nang nggone Gusti Allah. Taibuna ilallah, kabeh nang nggone Allah. Panci nglakoni agama iku nek tenanan. Maknane tenanan iku ya ora mlengak tenanan. Iku bakal nampa perkara sing ora mok nyono. Selama iki awak dhewe sekolah mulai SD, mulai SMP sampai saiki warege wong ya sangka sego. Wis kabeh wong sak tembang takoki lha apik. Sak tembang takono. Wareg ambek apa? Telo apa sego ya sego. Wis nyel iku ya, nyel wis. Iku nek awakmu ora nglakoni agama. Tapi nek awakmu nglakoni agama tenanan,
wareg iku jebule ora mung sangka sego. Kuat iku jebule ora sangka sego tok, sangka liyane ya iso. Tak contohno. Kajironi banget seneng karo bojone, umpamane banget seneng karo anake, umpamane ndelalah anak bojone iki njaluk dhuwit, wetenge lesu, ndekne dhewe ya lesu, padahal keadaan nang jaba udan bledek. Nah iki atas nama cinta loh, nah atas nama cinta bledek terus gendruwo halah ora ana apa nih. Dia menjadi kuat sebab apa? Sebab dekne duwe seneng karo anak bojone. Lah saiki nek sampean banget seneng karo Allah, kok trimo lesu seminggu ora ngarah krasa. Mergo Allah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wa nek takon wene Allah, aja sego liyane sego wae iso marekno nggone weteng iso nguatno. Iki aja anggap sulapan, gak sulapan, iki ngendikane Gusti Allah. Ya, mungkane sampean kudu qanaah. Qanaah iku maknane nampa apa wae nang donya iki wis ditemne karo Gusti Allah. Saiki pertanyaane, lah saiki nek kabeh wis ditemne karo Allah, lah kok nek nglakoni maksiat kok disiksa, nek nglakoni taat kok dilebono swarga. Piye ngono kuwi? Padahal kabeh wis ditakdirno, ya. Dadi maknane piye? Maknane kowe nglakoni apik ya ditakdir apik, nglakoni elek ya ditakdir elek karo Gusti Allah. Terus piye ngono ku cara jawabane? Ya wis pede mawon. Mergo menungso iku digawe karo Allah kanggo ibadah nemene Gusti Allah, ora kanggo nyembah awake dhewe. Paham ya? Angen-angen pangeran gawe menungso supaya menungso iku roh nek sing wajib disembah iku Gusti Allah, ora awake dhewe. Maknane awak dhewe nek mok banding karo Allah ora penting. Ya, terserah kowe semeneng ibadah ya ibadah wae, ora perlu macem-macem. Kabeh wis Allah wis pirsa kabeh. Iki minangka ilmu saka Allah. Kabeh wis ditemne Allah, ya. Wong ana wong asli wis dicemplungno neraka. Bahkan nenggone batu iki wis dicap kafir. Tapi piyambake ora gigrik. Mbah, sampeyan ku dicap kafir kok isih salat wae, ora penting. Butuhku ngibadah ngene Gusti Allah. Ya, ora penting. Kadang wong kan mikire ibadah mlebu swarga. Ora ya, mlebu swarga. Kaya-kaya iku nikmatmu nek mlebu swarga. Cara menalar kanthi sing tenanan. Apa kira-kira Gusti Allah ora sanggup ngawahi nikmat karo awakmu? Nalika awakmu manggon nang neraka, sanggup tak gak sanggup? Allah sanggup tak gak sanggup? Sanggup. Ono sing omahe AC, sapine pirang-pirang, omahe plituran, kursine ya kandele 5 cm nang jejal. Tapi bendino atine selalu panasan. Ono tak gak ono? Maknane kebahagiaan iku tidak diukur sangka donya. Maknane pangeran iku kuwasa ngawehi awakmu bahagia senajan omahmu gedhek, senajan nek udan bocor kabeh. Iso ngrasakno bahagia. Mergo Gusti Allah iku duwe kawula. Gusti Allah iku duwe kawula. Nek ora digawe pikir piyambake niku malah kafir, ya. Ana ngono ku kawula. Dadi piyambake ya senengane pikir, bahagiane ya pikir, manane selalu butuh karo Gusti Allah. Ana ngono ku. Jajal.
iki ya juru-juru saide agak apa ya juru-juru saide. Jadi manane wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Wong nek takwa, wong nek manut bangun turut perintah Gusti Allah ku bakal maringi, bakal marekno wetenge menungso kelawan perkara sing ora biasa. Guys, kaya ngono muga-muga iki ora ana apa jenenge ora ana oma, ora ana tikus, muga-muga ya selamat kabeh nggih. Amin Allahumma. Karena tikus lah ya. Kan ya. Muga-muga ora ana, semoga ya wacan apa ya. Kuluh ketelu ya. Oke. Jadi iki ana cerita. Syabul Qadir Jailani niku awal-awal ku maneh kawitan iku fokus ngaji. Pokoke nang madrasah ngaji, sesuk diundang rono udan ya budal pokoke ngaji terus. Delalah piyambake bar ngaji ku duwe bojo masak. Masak iku kok ora mateng. Dek, jane iki ku masak apa Dek? Anu Mas, kula niku masak niki watu tak campuri ambek ya. Ya gak mateng. Ora mateng. Lho pancen ora duwe dhuwit karo bojone. Ning sing wedok iki konak. Gak tau nuntut apa-apa. Ngono tak gak sampean, Bu? Halo. Ya, gak taruh apa-apa, wis. Mergo dalu niku anake iku ora iso turu, mergo apa? Lesu. Akhirnya karo ibuke rada dibodhoni masak watu dicampuri uyah supaya ana ambune saiki lho Mbak ya. Berarti kok masak. Akhirnya Syabul Qadir Jailani niki wau ngomong karo bojone, Dek, sepurane Dek yo panjung aku yo ora patek duwe dhuwit, fokus ngaji. Jawabane bojone, wah kok merengut terus banting piring yo ora. Yes, pokoke piye Mas, pokoke sekawak dhewe kadung digawe Allah kaya ngene, piye-piye lah keadaane tetep alhamdulillah wis. Dadi sing lanang njaluk sepura mergo ngrasa ora kuat ngawaki bondo, sing wedok ya ngrasa apa syukure ditenanani ya mergo pandi kabeh wis digawe karo Gusti Allah. Jadi gak menyalahkan satu sama lain. Iki jenenge apa jenenge pasangan sing sakinah mawaddah warahmah. Wis akhire anake iki sampai turu-turu sampai wis keturun dalu-dalu iku ana wong ndodhok lawang. Ana jubah ijo ndodhok lawang manggul mbuh apa ngono ya. Manggul mboko piyambake mlebet asalamualaikum leres mboten niki daleme niki oh nggih pripun niki kula diutus kalih rencang kalih tiyang pokoke ken kula di ana wong niku ngipi ketemu Kanjeng Nabi supaya ngawaki jenengan iku apa panganan saiki bayangno Syabul Qadir iki lesu gak di dhuwit ya ora mangan. Ora ujug-ujug nggih monggo tak tampa gak ngono. Piyambak mlebu dhisik nang gone omah. Ngomong karo bojone, "Dik, iki ana wong nggawa beras. Iki ditampa ta ora?" Ngono sih. Nek kira-kira awakmu piye? Lah wis jablas ngene ya. Kesuwen. Aja ngono. Wong sing dhuwit pilihane tahten, Bu. Ya. Pilihan DPR papat ditompo kak. Aduh ya Allah. Udah apa yang ini cah. Delok Sumatera ya. 200-an yuta hilang kabeh karo Sumatera. Jadi pengen pun duwe tentara. Tentarane apa? Salah sijine banyu.
Salah sijine apa banyu, angin, watu, glondongan tentarane Gusti Allah. Jadi bojone iki ditakoki karo sapa jenenge. Dek iki piye ana wong nggawa sing pulesen wedok ora terus nafsu gedhen ngono. Yo ora Mas kudu mok tampa. Awak dhewe lagi les. Ora ngono. Sing wedok jawaban angen-angen. Mas, jane awak dhewe ora butuh karo iki. Awak dhewe ngibadah ora golek iki. Ning iki mung ngetokno nek Gusti Allah iku perhatian karo kawulane. Paham ya? Pangeran iku perhatian perso karo kawulane. Jadi sampean ora usah kuwatir. Iku jawabane bojone ngono. Ngibadahku ora tak idolno beras mung sakaro ora. Ning sing wedok kondo iki mung ngetokno Mas nek Gusti Allah iku merhatekno karo makhluk ngono tok. Allahumma sholli ala sayidina. Jadi apa sing diweno Allah nungane awak dhewe tek rupa lara, tek rupa kepenak, tek rupa derajat pangkat, tek ino nungane awak dhewe. Iku nek sampeyan iso mok dlumati dadekno anda marang Gusti Allah. Oh iki peparinge Allah. Berarti nek ngono aku diperhatekno Gusti Allah. Ngono carane. Jadi manane iku nampa qanaah. Yo nyatane apa mau jenenge iku ngrumat sapi luweh gampang timbang ngrumat apa bojo wedok, nyatane yo duwe ya tak gak duwe anak padahal jarene angel kabeh. Jadi kabeh ku wis digawe karo Gusti Allah. Ya, jadi sampean lara eling karo Allah. Bahkan nek sampean lara kok gelem eling karo Allah nampa lila legawa ikhlas maca kulhu ping 3. Kene pas lara maca kulhu ping 3 syarat ikhlas qanaah nek iki sama Gusti Allah iki wis dipesti karo Allah. Sampean ora ngarah mati kejaba roh panggonanmu nang gone swarga. Maknane piye? Nek awakmu nalika lara terus maca kulhu ikhlas kok roh swarga, berarti siap-siap sesuk nyeluk mbahmu din. Dong gak? Paham ya? Jadi kan biyen kathah, le aku sesuk gawekno apa omah anyar nang ngene kono, aku sesuk tukono lawon, aku sesuk gawekno pathok. Wis roh. Mergo piyambake panji wis roh panggonane nang ngene swarga. Maca apa? Maca kulhu ping 3 nalika lara. Lah saiki nek sampean maca kulhu nalika lara kok urung roh swarga, berarti ya ora ngono lho maksudnya, paham ya? Ya sama loro keceklik lho mbah loro ya, ya. Maca kulhu ngono lho. Nek wis swarga berarti keceklik iku ndadekno mati. Ya ngono ya. Gampang. Iki ijazahne ya kulhu ping 3 ngono ae. Ya sama kulhu elek lah ya. Jadi maknane kulhu iku perkara sing apa jenenge firmane firmane Allah sing panci disiapno kanggo menungso dinggo nalika waktu-waktu sing kritis. Di zaman lara waca ae. Nek urung roh swarga berarti aku sehat ngono ae ya. Mangkane Mbah Mun niku dongane iku pokoke donya iku penak-penake wong ora kok gak lara ora. Penak-penake wong iku nek lara ora suwe ana tambane iku wis penak. Umpama uga ana tambane cara mati bleng mlebu swarga. Maca kulo. Pokoke lara eling-eling apa maca. Iki nek ngrasa lara asam urat, ngrasa lara kolesterol ngene ya kulo diwaca, ya. Maca
nek wis ngipi roh swarga berarti iki wis mati. Berarti tak pesen anak-anakku sesuk bler wedhus le ra ngono ya. Persiap. Ya ngono lho, dong gak kowe. Ya. Lagi Islam mun nggih, muga-muga intine qanaah niku wong sing nampa lega karo takdir Gusti Allah, wong mau bakal dianggep sugih padahal dene lesu. Al-Fatihah.